mula swara gumuruh kaya gerah kapat. Tak kira yen to ana lindhu sarta ana prahara ingkang tumempuk ning Gunung Mangliawan. Wiladal. Ora panglik lengkaing Gunung Mangliawan lah kok didukiri karo munyuk-munyuk. Arep dienggo apa? Yen to nganti keterus-terus bakal rusak papan dunungku. Mandeg iki Kapi Swida sing duwe Gunung Mangliawan. Aja enak-enak kapenak gebuli Gunung Mangliawan. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelari rawang-wang ana munyuk ireng kaya mengkene ulese wulune ireng kabeh. Iki sapa? Lho iki sing ngaku kowe sapa? Takon karo aku abdining Sinuwun Prabu Rama Wijaya, aranku Jayanggada. Kowe sapa? Aku sing tunggu Gunung Mangliawan. Aku sing ngreksa Gunung Mangliawan, aranku Kapi Swida. Apa sebabe lha kok dadi kowe methuke karo lakon ing Jayanggada? Jayanggada, ana barang. Aja mbok terus ngene ngrusak marang Gunung Mangliawan. Ngerti yo? Iki papan cumendhoke aku lan ibuku. Iki papan dunungku wis mataun-taun aku mapan ning Gunung Mangliawan. Lah kok tanpa srobo-srobo mbok dukiri sikining Gunung Mangliawan kabeh mbok rusak. Watu-watu mbok uncalake, wit-wit gedhe mbok rubuhake. Kowe arep ngrusak papan dununging Swida. Aku ora nrimake yen kowe bakal ngrusak papan dununging Swida. Ayo, kleren ana nggonmu ndukiri wujuding Gunung Mangliawan. Iki dawuh Sinuwun Prabu Rama Wijaya, ora dadak kakehan gunung tanpa gunung. Ora peduli dawing Rama Wijaya, ora peduli dawing dewa. Yen ngrusak papan dununging Swida, tak totohi patining Swida. Wo, lakon cokot kupingmu kene merganing patimu Parata. Right.